Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturakan kagem sedoyonipun warga dusun pun ini nggih Bu? Sawur, Desa Pucang Sari nggih. Wilujeng dalu dalam aturakan kagem Bapak kalian Ibu Soibul Hajah. Mboten supe wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedoyonipun tamu undangan. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas diparingi gelang alit.
Gelang alit sampun kula layani. Wilujeng dalu Mas Sujono Pamungkas. Nggih, wilujeng dalu ning Wulandari. Alhamdulillah no. Nggih. Dalu niki Budi Wijaya tinimbalan panjenengan Bapak Sohidul Haja, Bapak Bapak sinten? Bapak Didi. Bapak Didi. Oh, nggih, Bapak Didi. Nah, nggih wong kula wau maca ten mrika nggih supih Mas. Nggih matur nuwun. Nggih. Oke, pinagian malih kalau mau soten sampun dalam acara campur sari. Campur sari. Pinagih malih acara pun sami campur sari. Nggih, alhamdulillah Mas. No. Untuk dalu niki penontonnya nggih full sing sakniki wau nggih. Nggih. Daripada yang sore tadi. Nggih. Juga matur sembah nuwun Sabu walaupun jauh tetap hadir no. Antusias banget. Pokoknya dulur-dulur Sabu iki percaya pokoknya deh. Nggih, niki Mas Budi Wijaya. Ludruk asli saking Jombang. Saking Jombang. Dipimpinipun sinten Mas? Mas Didi Abah Purwanto. Loh. Kok Mas Didi? Loh, cek jangkep Mas iku nom dadi Abah iku dia pernah umroh gitu loh. Dadi kan menjangkepi. Nah, garis besar ya Abah Didi Purwanto ngono nggih. Nggih ngoten sih. Kok Mas Didi Abah Purwanto lah kula bingung to Mas. Lah tak jelasno ki mang to. Nggih. Nggih. Abah Didi Purwanto alias Mas Gundul. Piadone ganteng. Nggih. Ndek gandek dhuwur gak dhuwur. Semedengan ya Mas. Baik hati dan tidak sombong. Wes pokoknya percaya Mas. Abah Didi. Yuk langsung ke mawon. Monggo menawi Bapak Ibu Sohibul Haja ngersakaken lagu campur sari malih sumangga. Kula aturi wau ibuke nangis kayak kadose yang lagu terpaksa tadi loh. Nah, kula semerape lho lah kok turun. Gak tahan deh. Nggih, masa gara-gara sungguh terpaksa Bu. Pripun niki? Ibu yang punya hajat pundi niki? Barangkali naik lagi, monggo dipenaturi. Menawi naik lagi monggo kalian kitan Mas. Didongaken mugi-mugi menjadi anak yang soleh. Berguna. Amin. Bagi nusa dan bangsa Indonesia. Selamat menikmati bentuk baru. Ben lengkap. Lah. Pripun? Nggih. Senambi ngerantas napa Mas? Nggih, manut jenengan? Nggih, dikasih lagu lagi nggih. Monggo. Dibarengi kari cerita. Kari cerita. Cerita, nggih. Agung Sohibul Haja sedaya ugi tamu undangan sing sampun hadir ten mriki nggih Mas. Nggih. Nggih, untuk ibu-ibunya juga bapak-bapaknya. Desa mriki juga. Mawur. Sawur apa mawur di sini iki, Pak? Desa pundi Bu mriki, Bu? Sawur. Sing kompak desa pundi mriki? Oh, sawur. Nah, ini kula semrape nggih Pasuruan ngoten tok Nggih. Nggih. Pokoke lurus Pasuruan ngoten nggih. Nggih. Oh, siap. Yuk, dilewung monggo. Ayo.
Jan wong situ iki yo. Pripun, no? Nggih niki malu Mas. Mas Jamian. Nggih. Sepel mbek dirimu pokoknya. Paling gak konsen aku. Oh yo, gak masalah. Nggih. Demi fan berat pokoknya wis. Mas Jamilun. Nggih kalau tembangipun nggih. Kari cerita. Kari cerita. Mbak saking Banyuwangi. Saking Banyuwangi. Pripun? Bapak tamu undangan atau Bapak Sohibul Derajat? Bapak Ibu Sohibul Derajat kita mau undangan pripun iki? Pun siap napa dereng? Kita kasih kesempatan. Nggih, kula kasih kesempatan lagi untuk jenengan. Kula aturi minggaten sasana panggung Buti Wijaya. Ada. Gak ada, langsung next selanjutnya. Langsung next selanjutnya, monggo. Neng Adis. Neng Adis mintanya apa? Santri pekok gimana? Oh, nggih. Sampai wapal jenengan. Loh, lagi bareng kali. Oh, nggih. Parki nopo Neng Adis? Tanggal berapa? LBWC Titibalan Neng Adis. Aku sampai kaget toh Mas. Yang sampai mintain apa? Santri pekok. Nah niki Mbak yang racun. Waduh. Kayak racun loh Bu. Ya apa iki? Hah? Oke, nggih. Ya diparingi santri pekok mawon Mas. Keong nopo santri? Santri mawon. Santri mawon. Nggih, yo. Dene wong santri pekok Neng Adis. Nggih Mas Jana. Aduh. Sinta dan Jojo. Selamat malam semuanya. Kok sepi sih Mbak? Ayo Mbak, sing rame Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Udah Mas Jono. Terima kasih Neng Adis. Satu tembang santri pekok. Cocoknya dirimu udah iku. Aduh, iya lah Mas. Tak gambar masalahnya. Next selanjutnya kalau nggak ada yang naik barangkali Siapa Mas Jono? monggo pripun Neng Dias napa Kece Mas. Oke. Tunggu dulu. monggo mana Nih jenengan. tadi saya ada yang nggih. Nggih monggo. Untuk disuruh menimbali karyawannya Bapak Didi Purwanto yang punya hajat. Oh, yang punya hajat. Yang punya hajat. Bukan Bukan yang punya ini. bukan pimpinan. Nggih. Ojo ketua kita. Aku ini ketua Karang Taruna to Mas. Ngono ya. Maaf Bos. Nggih bukan Nggih. selaku pimpinan tapi Mas Didik ya Bapak Didik ya. Bapak Didi yang punya hajat. Yang punya hajat Untuk seluruh karyawannya. untuk seluruh Monggo, karyawan. kula aturi Dipersilakan. minggah. Kalau siap nanti tak kasih support. Nggih, kalau sampun siap kula kasih support. Kalau dereng siap, kalau kasih support tak jelas keple sing ngabu. Kula kasih satu lagu lagi ngoten no Mas nggih. Bisa. Pripun niki karyawannya ayo sudah siap napa dereng Bapak? Sampeyan mboten eman ta Pak, sindenku ayu-ayu nduk kene lho. Untuk Aku tok karyawan. iki sing semok. Untuk menyemarakkan Aku pagelaran tok sing Bali semok Wiki. ya Bu ya. Hidup wong semok. Oh hidup, boloku tok iki pokoknya. Pripun sudah siap? Ayo Mas. Kayaknya sudah siap itu mau jalan. Waduh, Enggak. aku tiga ikis pe, sarang heo. Sarang meo. Ayo Mas, support. Yuk dulu, support Mas. Yuk. Yo. Untuk bapak-bapaknya yang ada di sini yang diminta nopo. Niki Pokoknya kami tak sindeni, aku gak oleh le sindeni. kayaknya banyak yang kaula muda kayaknya. Oh, nggih. Nama? Monggo. Wah, masuk iku, Pak. Sawen nang aku, Pak. Banyuwangi. Nggih, pokoke romuan cak iku sawen nang aku wis jan. Nggih, Bu, nggih. Nggih, Bu, nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora kaya pengajian iki. Monggo Mas, gerajakan Banyuwangi. Tepuk tangannya dulu semuanya, ayo. Terima kasih.
Berapa lagi Bapak? Wow. Jam Jono nambah satu lagu lagi. Nggih, monggo. Jadi sampun panas niki. Mm-mm, Umpama Om Jono. Napa? Umpama. Umpama malih. J. Bayarnya ditutup Mbak, sama niku yang ngono. Bayar kayak iku Bu angsuran mekar menesuk. Ihir. Yuk, bareng-bareng Bu Dewi. Sayang iki ada ning Dian. Asik Bu Dewi. Sayang. Asik. Bae, bae, bae.
Terima kasih. Tembang umpama sampun Mas Jono. Nggih, matur suwun. Ning Dias Nggih. tembang umpama nggih. Ning niki wau saking Mbah Kakung, tiyangipun sepuh senengane ya tembang Jawa. Nggih, Mas. Nyuwune jula-julin retek mubeng. Wow. Sing mubeng niki sinten, Sing Mbak? mubeng niki sinten? Monggo Mbah Kakung minggah, Mbah. Nggih. Oh, Ya. niki Mbak Kakungnya yang punya hajat apa, Mas? Mungkin mawon ngoten. Nggih napa? Kula ngebener tanglet pokoknya yang diminta jula-juli retek mubeng. Nah, niki sing mubeng sinten? Jane lek aku sing mubeng ya aku bingung to, Mas. Heeh. Nggih. Yuk, monggo diparingi, Bu. Pripun, Mas? Sampun. Jula-juli mubeng sampun nggih, monggo. Ya, tinggal satu lagu, Nok. Tinggal satu lagu. Yuk, kasih yang rancak monggo, melu monggo, mana jenengan. Ah, dikasih lagu yang sekarang ya, Mas ya. Siap. Nggih, Bu, nggih, lagu yang sekarang nggih. Yang lagi FYP. Napa, Bu? PP apa? Nah, masa kate MPG Mas Balil ganteng. Ah, salah. Nggih, teman terakhir no, ngapunten mangke Nggih. tasik pinanggihan malih. Nggih, ten acara serba-serbi bedayan nggih, Mas nggih. Nggih. Cuman kejedah taring remo Dari mawon. Remo. 15 menit. Yuk, dulu Bung, teman terakhir gadis manis Diabet lah, Mas. Kalimantan. Sungguh manis dan merawat
Punya 3 teman terakhir gadis manis Kalimantan. Nggih, langsung mawon, no. Next terakhir perform. Jroning suka kudu eling lan waspada Mas Yono. Bejane sing lin lan bejane sing lali. Nggih. Sing lin karo titik-titik dan sing lali ojo lali karo titik-titik. Titik-titik. Fatal dadi